Kowe nduk Instagram le. Ora usah gaya, follower loro e gaya. Semeneng aku. Mila bocah cilik niku kudu disenengke, soalnya napa? Pas gawe cah cilik ya seneng. Ngono lah. Gemes aku. Calon copet. Orang ini. Ini sayang. Nih. Kok cah cilik hilang? Oh, entuk pokari ndelik. Jan, calon cewek matre iki. Kanjeng Nabi ora iso ditukar. Bojo neko-neko ijol iki. Oh, manut. Cah cilik iki lho monat manut wae. Iki kita ambien pas gawe mbokne ailan karo bapake. Lha wong tak kandhane jan cah cilik. Lah kowe cah gedhe, nek ora ngajar tapi. Ada iki lho. Lah mumet ndas kuwi. Lho Kang. Angel. Ya wis ora apa-apa. Anake Pak RT to kuwi? Oh. Oh putune RT. Oh. Aku kira diayali lonte biasa ya. Diayali preman biasa. Diayali cah cilik baru iki aku. Mumet ndasku. Kowe ngopi ra, Le? Bajigur. Buyar pengajiane. Kowe pengen kopi ra? Oh. Ning wong wedok iki nyenaneh kok. Sing gaweane ngapusi niku wong lanang napa wong wedok to? Lanang wedok Le? Lanang. Sik tak nganggo mic Le. Jawaban. Sing biasa ngapusi wong lanang apa wong wedok? Lanang. COVID-19. Sallu ala Nabi Muhammad. Sesuk saiki mesti mlebu surga. Ning cangkeme mampir neraka. Lah sewenenge cah cilik iki lho. Ya. Berbuat baik kepada orang yang menghina kita itu tanda kita pemaaf. Kula niku punya kebiasaan, Pak. Lah ana wong ra seneng kalih kula. Menawi Idul Fitri niku wong niku sing kula kirimi parcel dhisik dhewe. Kula dikandani abah kula. Lah ana wong sing ra seneng karo awakmu, kek ana, tapi aja ngerti sing menehi awakmu. Kula niku lak Idul Kurban niku mbeleh sapi iso 14 nganti 15. Kula dhewe kali kanca-kanca kula niku dawa kurban niku. Wong sing ra seneng kalih kula niku tak wenehi dhisik dhewe. Tapi wong niku aja nganti ngerti sing menehi kula. Lah, berbuat baik kepada orang yang menghina kita itu tanda kita pemaaf.
Tapi berbuat baik kepada orang yang menghina Nabi, pengecut. Kenapa? Al-Quran jelas mengatakan, innalladzina yu'dzunallaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adalahum adzabam muhina. Kata Al-Quran, orang yang menghina Allah, menghina Rasulullah, apa kata Allah? La'anahumullah, dia akan dilaknat oleh Allah fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Mila kowe banser le, lah ana wong ana ngenyek aku pecah garda macam-macam. Kowe ora nesu apa-apa. Tapi lah awakmu ngerti Kanjeng Nabi dinyek kowe meneng, bosok utekmu tak kandhani. Ayo. Dadi lamun kaya aku dinyek wong kowe meneng, alah ora masalah mung miftah, ora masalah. Kanjeng Nabi dinyek kita diam, nyuwun sewu, pengecut. Maka dari sekian kiai Nahdlatul Ulama, sing paling galak kula. Akhirnya kemudian Nahdlatul Ulama memberikan kecaman melalui Sekjen PBNU, Gus Helmi Faisal. Presiden akhirnya mengecam, sebelumnya Menteri Agama. Soalnya nopo? Niki berkaitan dengan kebanggaan kita dengan simbol Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lan jenengan ngerti, niku lak kasusnya ngeten nggih. Senajan jenengan wong desa minimal nggak ketinggalan zaman lah. Niki senajan desa lah minimal duwe Instagram, gitu. Kowe duwe Instagram le. Rasa gaya, follower loro gaya. Semeneng aku. Lan jenengan tak kandhani, sesuk niku nek sadurunge kula teruske selingan nih. Ning surga niku sesuk ana nggon sing paling nyenengke namine Darul Faroh. Napa? Darul Faroh. Darul Faroh niku surga sing paling nyenengke. Dadi ana panggonan ning jero surga sing paling nyenengke namine Darul Faroh. Lah ternyata syarat mlebu Darul Faroh niku mung siji. Nyenengke bocah cilik. Nyenengke bocah cilik. Dadi kula niku lek ana bocah ngaji diniyah, nyuwun sewu nggih. Jenengan lak ngaku NU to. Lan jenengan ngaku NU, jenengan gawe acara ngaji teng mriki kagem bocah cilik, tolong jangan dikasih nama TPA. Tapi supaya dikasih nama madrasah diniyah. Soalnya napa madrasah diniyah niku tinggalane kiai-kiai zaman biyen. Lan jenengan derek Kiai Zabidi, nyuwun sewu, jangan menggunakan nama TPA. Tapi gunakanlah nama madrasah diniyah. TPA men kanca-kanca Muhammadiyah sing nganggo, wong NU madrasah diniyah. Lucune sakniki wong NU malah seneng nganggo jenenge Muhammadiyah. Kuwi rungokno kupingmu, rungokno. Jadi aja nganggo dengan TPA. TPA men kanca-kanca Muhammadiyah. Ya minimal PSKE, PKS niku biasane TPA. Lah awake dhewe wong NU nganggo jeneng NU, namine madrasah diniyah. Dadi ning jero surga niku ana panggonan namine Darul Faroh. Syaraté mung siji, nyenengke bocah-bocah cilik ngoten iki. Mila jenengan kok ana bocah ngaji teng mriki teng diniyah nembe ngaji Iqra napa turutan, tukoke jajan, niku wasilah jenengan bakal mlebu teng Darul Faroh. Nyenengke bocah cilik. Mila bocah cilik niku kudu disenengke, soalnya napa? Pas gawe cah cilik ya seneng. Ngono lho. Gemes aku. Ah, ngene iki ya lucu iki. Eta sirahe karo kopeke gedhe ndase niki ya lucu iki ya. Muah. Shallu ala Nabi Muhammad. Cerita teng Prancis niku lak ngeten. Dadi ana majalah namine Herbo. Herbo apa Hebrol apa Herpo niku. Niku nggawe gambar karikatur Kanjeng Nabi. Dadi Nabi Muhammad niku digawe karikatur gambare nyuwun sewu. Elek nganggo banget. Napa jenengan trima? Padahal Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi kholqon wa khuluqon. Kanjeng Nabi niku sempurna-sempurnane menungso, baik penciptaan dan akhlaknya. Baik fisiknya, jasadnya, dan akhlaknya. Ora ana sing ngalahke Kanjeng Nabi. Kok digambar kalau majalah Herbo niku karikatur elek ngenyek Kanjeng Nabi. Napa jenengan trima? Kula ora trima.
Jangankan kok Kanjeng Nabi. Lah wong umate Kanjeng Nabi yang gantengnya kaya ngene lho. Ayo. Masuk kok padake. Kok tak cilike ilang. Oh, entuk pokari ndelik. Jan, calon cewek matre iki. Tarik sis. Loh, tak cilik. Ya Allah. Wis kadung pokari tak weneh kin. Dhuwur panggung rono kipas angine. Duripke Pak, kipas kan mungkin pajangan tok iki kepiye iki. Oh, kudanan. Jadi wong-wong niku lucu, jarene pengajian golek rahmate Gusti Allah, begitu pengajian kudanan kok ndelik. Salah. Wong udan niku rahmate Gusti Allah. Melu lan jenengan pengajian golek rahmat wancine udan kudune ora ndelik ditadai cangkeme. Men rahmate mlebu cangkem. Ono rahmat malah melayu. Teko meneh. Dadi nyuwun sewu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi. Menungso sing paling sempurna. Sak sempurnane umate Gusti Allah niku, ciptaane Gusti Allah niku Nabi Muhammad. Santri kula takon ngeten. Bah, menawi Kanjeng Nabi Muhammad kalian Nabi Yusuf niku ganteng pundi? Kenapa yang di kalau Muhammad itu dikatakan sebagai akmalan nasi, menungso sing paling sempurna, tapi kok diceritakan Nabi yang paling tampan itu Nabi Yusuf? Sak janjane luwih ganteng Nabi Yusuf apa Nabi Muhammad? Tawene gambaran. Kenapa dikatakan Nabi yang paling tampan itu Nabi Yusuf? Karena ketampanan Nabi Yusuf bisa digambarkan, sementara ketampanan Kanjeng Nabi ra iso digambarke. Nabi Yusuf niku gantenge namung seprapate Kanjeng Nabi. Orang apa-apane kali Kanjeng Nabi Muhammad. Kenapa dia dikatakan Nabi yang paling tampan? Mergo sak ganteng-gantenge Nabi Yusuf niku iso digambarke. Oh, gantenge kaya ngene umpamane. Iso digambarke. Nabi Muhammad tidak bisa digambarkan. Ketampanannya tidak bisa dilukiskan. Maka ketika ada orang membuat karikatur Kanjeng Nabi, jelas itu penghinaan. Kenapa nggak kita maafkan, Gus? Soal memaafkan masalah keri, tapi dia harus kita nista. Dia harus kita kecam. Wong kono ora njaluk maaf kok dimaafke. Kan presidennya orang njaluk maaf. Sing jenenge maafke lah dhek njaluk ngapura ya tak maafke. Tapi sampai hari ini belum ada permintaan maaf. Akhirnya nyuwun sewu, ana guru teng Perancis nggawa karikature Kanjeng Nabi dipamerke ning ngarep kelas. Ono bocah muslim umur 18 tahun, orang Prancis keturunan Afrika. Wong niki dipenggal kepalanya mati. Nyuwun sewu. Saya tidak membenarkan pemenggalan kepalanya, tapi saya bisa memahami kenapa itu terjadi. Lah gara-gara gurune niku dipenggal gulune, dibacok nganti tugel gulune mati, bocah niki ditembak kali tentara Prancis. Kemudian muncullah pernyataan dari presiden Prancis yang namanya Emmanuel Macron. Macron apa Marcon? Macron, Emmanuel Macron. Akhirnya apa? Dia mengeluarkan statement bahwa kejadian pemenggalan kepala seorang guru yang dilakukan seorang muslim menunjukkan bahwa agama Islam sedang krisis. Ini kan mboten fair. Tidak fairnya di mana? Kudune pemenggalan kepala memang tidak boleh dilakukan, tetapi yang dilakukan dengan menistakan Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, miturut kula hukumane luwih abot tinimbang pemenggalan kepala itu. Kudune lak ngoten. Soalnya napa? Apapun itu Kanjeng Nabi Sayyidil Awwalina wal Akhirin, Imamul Anbiya wal Mursalin. Maka Rasulullah mengatakan, tidak sempurna iman seseorang. Seseorang tidak dikatakan beriman sehingga mencintai aku, kata Rasulullah, melebihi cintanya kepada dirinya, cintanya kepada orang tuanya, cintanya kepada anak-anaknya. Mila bojo kula takoni. Bojo kula takon kali kula, "Abah, lebih cinta kepada saya istrimu atau kepada nabimu?" Kula jawab, "Nabi."
Soalnya napa? Nabi mesti nyelametke bojo nyok-nyok jengkelke. Nggih napa mboten, Pak? Delok wae. Wong lanang iku kudu hati-hati karo wong wedok. Wong wedok niku lak dilarani ora tau lali, tapi lak ngelarani mesti lali. Kuwi wong wedok. Perempuan itu kalau dilukai tidak pernah lupa. Tapi kalau melukai tidak pernah ingat. Kuwi wong wedok. Mila wong wedok niku ahli sejarah. Dadi jenengan duwe salah pisan karo bojomu, Pak, sak modare kelingan. Wong wedok dilawan. Bojo niku sing paling sabar hanya istri di sinetron Indosiar. Kenapa istri di sinetron Indosiar itu sabar? Karena dibayar. Mila bapak-bapak Mbulurejo pengen bojone sabar, gampang, bayar. Itu karo awakmu, bojone dibayar malah disusui. Malah kaya lonte sarkem. Lho kok disusui kepiye ta iki? Ya Allah. Oh ya rasa buka-buka sarung. Manukmu cilik. Arep mandap, nggih mriko mandap. Ya kono ge wis. Ayo kipli mudun kipli mudun. Pokoknya cah cilik iki bebas ndur panggung oleh pelayan ya oleh. Cah cilik kok. Kan cah cilik niku ora ngendi dosa. Momo mara mriki ngidoni kula ya ora apa-apa. Cah cilik kok. Ora apa-apa. Tapi lek sing ngidoni takmir ya gebuk cangkeme ya ora. Beda urusane. Ini karena kalungan. Ya tanggaku dikira ya kalungan. Ya ora beda kok ya iki wisudawan. Semoga-moga dadi kiai kabeh. Amin. Ora wong ki ra iso ngira le. Mila teng pondok kula niku tak tulisi napa? Jalma tan kena kinira. Jalma tan kena kinira niku lak saking ayat kulillahumma malikal mulki tu'til mulka mang tasa. Lak Gusti Allah niku ngersake. Wis to, bocah-bocah niki ora ana sing ngira sesuk lak gedene dadi apa. Enten mawon potensine. Mila awakmu dadi santri kaya santri apa kuwi freelance. Kowe esuk dadi apa le? Gagah, santri ki gagah. Santri iso dadi presiden. Gus Dur. Santri dadi wakil presiden. Njaluk napa wedang? Enggak. Oh, salaman ra ngomong. Monggo lenggah. Ning yo kabeh rasa salaman ora sida pengajian. Lho kok minggat? Lenggah mriki lho, Pak. Santri iso dadi gubernur, Khofifah. Santri iso dadi menteri, Kathah. Santri wakil gubernur, Gus Yasin. Santri dadi ketua umum PBNU, Pak Said. Arep njaluk napa jeneng? Santri dadi kiai viral. Nggih, betul. Wis ana-ana wae le wae. Santri dadi penabuh hadroh, iki ana insyaallah. Kopi ae NU. Oh, tak dongake mlebu surga. Kopi ae, kopi. Kula niku sepakat nggih, NU ning kopiah ra apa-apa, NU ning baju ra apa-apa, NU ning kaos ra apa-apa. Tapi kok kula mboten setuju nggih, tulisan NU dhekekke sarung. Kula ora setuju kula. Dadi tulisan NU kayake blangkon kaya kula niki. Niki lah NU niki. Nah niki. Niki lah NU. Blangkon kula niku kathah, tapi saben kula syuting teng Trans 7, acara isuk Hasanah niku kali teng Inews TV setiap Jumat malam niku. Sing kula nggo niki NU. Supaya wong ki ngerti kula cinta karo NU. Dekeke blangkon ora apa-apa. Dekeke masker tulisi NU ora apa-apa. Baju tulisi NU ora apa-apa. Kaos NU ora apa-apa. Topi NU ora apa-apa. Kopiah NU ora apa-apa. Tapi kula ora setuju lak tulisan NU dekeke ning sarung. Jenengan mang bayangke lak jenengan niku mulyake NU. NU-ne mau tulis ning sarung bahasa Arab Nahdlatul Ulama. Gambare komplit. Ning sarung.
Kowe mlebu WC ngising. Tulisan NU kon nonton kowe ngising. Kowe nguyuh. Nonton tititmu nguyuh. Ketoke sarunge NU nguyuh ora cewek. Kuwi lah berarti nyuwun saya orang menghargai NU to, Pak. Jenengan kelon karo bojone sarunge NU. Dibuka bojone ketok gambar bumi jagat. Ya Allah. Jilbab kudung digambari NU ora apa-apa. Tapi kula ora setuju. Lak sarung digambari NU. Jadi kanca-kanca sing bakul sarung please deh. Jangan kamu nistakan NU dengan menulis tulisan dan gambar NU di sarung. Nyuwun sewu. Kula beberapa kali dimintain pendapat, aku ora setuju. Apa meneh wong sakniki niku sembrono, Pak. Lebih dari NU. Kaos tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Konsekuensinya apa? Jenengan mlebu toilet niku lak kudu dicopot, Pak. Nguyuh kudu dicopot le. Saniki tulisannya la ilaha illallah nguyuh ning isor rambutan. Iku piye ta niku? Kula niku nyuwun sewu. Kok Gus Miftah jarang pakai kaos la ilah. Ora kok aku sentimen, aku khawatir ora iso njaga kesuciane la ilaha illallah. Ngono lho. Cinta tuh enggak harus ditamak-tampakkan kok dari dalam hati kok. Ya biasa-biasa wae ngoten lho. Jenengan gawe undangan mantenan nih kok. Ora usah tulisi ayat. Sok-sokan tulisi wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Jajal. Padahal fungsi undangan itu napa? Mung tanggal, hari, jam. Ora usah mau tulisi ayat. Apa rumangsane lah gawe undangan tulisannya ayat ketok Islami. Ora niku malah ngenyek Al-Qur'an. Nyatane bar dibuka, acara rampung undangane di gua. Berarti sing mau gua mboten namung undangan tapi termasuk ayat Quran. Guayane wa min ayat, mbok ora usah tulisi mawon tanggal, jam, hari. Tulisi ngisore mohon 200.000, rampung to. Gayane mohon doa restu. Diwenehi restu ora nyumbang awakmu ya merengut. Bener ale. Wis lah undangan rasa ngono kuwi, biasa wae. Tolong hadirnya jangan lupa 200.000, rampung wis. Nek lak kelas wong Bulurjo ya ora 200.000. Wong nyumbang 50.000 sesuk-esuk ora masak. Ngenteni ter-ter. Iya ra, Pak? Tanggamu ki lak nyumbang ikhlas napa mboten? Ora ikhlas. Oh nyatane ngarep-ngarep kok. Wis nyumbang 50.000 ndelah keliwatan ra diteri. Halah lak bengok seminggu ra mingkem cangkeme. Wonge ya teko iki. Biasanya jilbabe ireng. Sing jilbabe pink insyaallah, nggih. Luweh parah. Nyumbang 50.000 balene napa? Sego sak besek, ayam separo, endok telu, sayur krecek, sayur tempe ditutup kerupuk telu, ora. Ya ora mutu. Lah bojo kula tak kandhani, lak tanggamu ewuh, kowe diteri, rasa mok sumbang. Tapi lak tanggamu ewuh, kowe ora diteri sumbangan. Lah kok ngoten, Mbah? Kok beda karo liyane? Beda. Lak tanggamu ewuh, kowe diteri, berarti wonge sugih. Buktine apa? Kuat ater-ater. Nah, lak tanggamu ewuh, kowe ora diteri sumbangan, berarti kere. Buktine apa? Ora kuat ater-ater. Sangel angel temen tuturanmu. Engko awakmu nyumbang dalah sesuk gantian ewuh sing nyumbang ra disumbang. Kira-kira gresula napa mboten? Ya gresula. Mbok tenan. Sego liwet lawuh tempe, ndasku mumet endasmu piye ngono kuwi. Mung gara-gara duit 50.000. Mila bojo kula tak kandhani. Tanggamu ewuh, kowe ra diteri sumbangan. Tanggamu ewuh, kowe diteri rasa mok sumbang. Oh, gagah. Wong Bulurjo ra iso, tanggane selamatan ra diundang. Halah, wis sebulan neng-nengan. Sangel pokoke. Ketemu ning dalan setan, demit gara-gara selamatan siji dadi setan, siji dadi demit. Mbok dicontoh, Abu Nawas nika tanggane selamatan ra diundang. Abu Nawas ra nesu, Pak. Begitu tanggane selamatan
Nembe ndonga Abu Nawas metu nggawa serban joget ning ngarepe omah sing selamatan. Akhirnya napa bleduke mlebu omah kabeh ngotori panganan. Tuan rumahnya nesu Abu Nawas digoleki. "Hei Abu Nawas, kowe iki wong tuwa apa cah cilik?" "Lah mitra jenengan, ya wong tuwa." Napa jawaban Abu Nawas? "Lah wong tuwa ngopo ora mau undang slametan." Abu Nawas kok dilawan. Kaya udan. Begitu udan, Abu Nawas melayu, dilokke. "Abu Nawas, jarene udan ki rahmate Gusti Allah, kok kowe melayu?" "Lah ya ora apa-apa, daripada kowe tak ngerti udan rahmate Gusti Allah malah mau idak-idak." Ya Abu Nawas. Dadi sing ora melayu malah ngidak-ngidak rahmat. Jadi Bapak Ibu ngaten, niku critane niku wau. Dipenggal kepalanya, akhirnya Presiden Macron itu menistakan agama Islam. Orang-orang yang menistakan agama niku nyuwun sewu mang delok uripe ra bakal penak. Soalnya napa? La'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Akan dilaknat oleh Allah. Mila kula mbiyen njaluk ati. Kula ngaji ning klub malam teng lokalisasi jarene kula menistakan agama. Lak sakniki jenengan pikir, umpama tenan kula menistakan agama, gara-gara kula ngaji ning klub malam, bisa menjadi wasilah hidayah untuk DJ internasional, DJ Katy Butterfly. Akhirnya 3 minggu yang lalu saya bimbing masuk Islam. Niku DJ paling seksi sak donya saking Thailand. Zaman biyen dadi DJ niku nyuwun sewu, kula kenal pertama kali. Niku lagi tampil DJ, niku namung kotangan kali sempakan tok. Gus Miftah kok ngerti? Soalnya aku yo ndelok. Mila napa kula sak nggon-nggon nganggo kacamata ireng? Supaya napa? Lak ngelirik men ra ketok. Lah napa to Gus lak pengajian kudu nganggo kacamata? Heeh, sing tak nggo kacamata. Soale napa? Lak kaca lemari abot. Masa pengajian kan nggo kaca lemari ning matane ya ora kuat kok. Kalau kemudian pengajian saya di klub malam dianggap menistakan agama, jajal dengan delok. Wasilah kula ngaji teng klub malam. Banyak tokoh yang kemudian masuk Islam gara-gara kenal kali kula. DJ Katy Butterfly niku ketoke seksi. Monggo tangan katok cekak. Tapi saben kondur kerja, saben kondur nge-DJ niku krungu adzan subuh niku ayem, Pak. Tanda-tanda hidayah. Jadi saya itu kalau mendengarkan adzan subuh ayem. Maka saat itu saya berdoa, "Ya Allah, berikanlah kepada DJ Katy hidayah." Mila kula niku mbiyen sak janjane mikir, sing mlebu Islam pertama niku kudune mboten Deddy Corbuzier, tapi DJ Katy Butterfly ini. Karena yang tertarik dan mengatakan nyaman denger adzan subuh niku seorang DJ, agamane Buddha. Dadi wong sing seksi, agamane Buddha, krungu adzan subuh seneng. Lah awakmu sing Islam dari kecil krungu adzan subuh micek. Bajingan iki lah ya. Gayane masjidé anyar. Krungu adzan subuh susah. Allahu Akbar, adzan meneh. Sedotan kok nganti mencela-mencele kaya ngene kepiye ta iki? Sangel-angel. Ora apa-apa. Sedotan itu menggambarkan punya takmirnya. Berarti sedotane melentat-melentot naik takmire melentat. Lak cangkem bosok to. Ana kiai ngombe kok gerna iku ora ngajar to. Bocah niki saben krungu adzan niku seneng, Pak. Maka kemudian saya berdoa, "Ya Allah, berikanlah hidayah kepada dia." Kenapa? Innaka lang tahdi man ahbabta walakinnallah yahdi may yasha. Muhammad, kamu tidak bisa memberikan hidayah bagi orang yang kamu cintai, tetapi dia Allah akan memberikan hidayah kepada siapa yang dikehendaki. Mila ana wartawan ngomong kula, "Gus Miftah hebat, bisa mengislamkan DJ Katy Butterfly, bisa mengislamkan Deddy Corbuzier, bisa mengislamkan satu keluarga di Jerman, bisa mengislamkan satu keluarga di Belanda." Kula niku ngislamke wong Belanda sak keluarga, Jerman sak keluarga. Orang masuk Islam melalui saya dari Australia, Antonio Scodori. Ada dari Iran, semacam-macam lah.
Gus Miftah hebat, bisa mengislamkan mereka. Kamu salah. Yang mengislamkan mereka bukan saya. Itu hidayah dari Allah. Mong kebetulan bocah niku seneng ngrungokke ngaji kula. Orang Australia datang ke pondok saya. Begitu datang saya tanya, what do you want? I will to be a Muslim. Utakmu ora nyandak, ini kira nyandak utakmu ora nyandak. Yes. Bahasa Inggris gampang kali. Sing artinya nyanyi, singing nyanyi, bernyanyi. Run lari, running berlari. Song kok nyanyi goblok lagu. Oh, cah desa. Song lagu, songong belagu. Ngono gampang. Pintu bahasa Inggrisnya door. Pintu rano kuncine gedor-gedor. Kula niku salah satu kula menyesal, Pak. Sampai hari ini sing kula sesali siji. Ngopo bahasa Inggris kula niku elek. Kula niku angsal undangan pengajian dari negara bagian di Amerika. Ada 4 negara bagian di Amerika niku ngundang kula ngaji. Tapi komunitasnya mereka berbahasa Inggris, wong Amerika sana. Australia, Belanda, Islam, negara-negara Islam di Eropa niku ngundang kula ngaji. Yang saya sesali satu. Ngopo bahasa Inggrisku elek. Jadi kula niku rung pede lak diundang pengajian teng Belanda niku rung pede. Bahkan kula niku ajeng diwenehi gelar doktor honoris causa dari Jepang. Kula luwih ra pede meneh. Lah ra iso bahasa Jepang lak modar aku. Senajan to wong kene Mbulurejo iki rata-rata penghasilannya bukan rupiah tapi yen. Yen ana ya mangan. Yen ra ana ya merongos, Pak ya. Ya pada pengajian ini gini pengajiannya awake dhewe bengi iki ning Mbulurejo kuwi amplope yen. Yen panitiane kelingan ya disangoni. Yen ra kelingan ya dielekke. Dadi nyuwun sewu, ketika saya dianggap menistakan, mesti aku dilaknat karo Gusti Allah. Wong la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Urip kula ning donya mesti ora kepenak, ning akhirat mesti ora kepenak. Tapi nyatane nyuwun sewu, wasilah pengajian di klub malam menjadikan hidayah bagi orang-orang besar. Ini kita seenten satu tokoh lagi, sangat besar. Nembe konsultasi kalih kula tentang Islam itu bagaimana. Niki lak wong niki mlebu Islam luwih heboh tinimbang Deddy Corbuzier. Dan saya tidak bangga dadi wasilah hidayah di Islam Deddy Corbuzier. Bangga kula napa? Enggak ada bangganya. Kula ngomong karo Deddy ketika dia mau masuk Islam, "Bro, I will to be a Muslim." Wis kono mlebu Islam kono. Enggak. Kalau saya harus masuk Islam, this is with you, harus dengan Anda. Kenapa? Karena yang mengenalkan Islam kepada saya adalah Anda. Deddy Corbuzier bilang, "Kula tolak, Pak. Kemarin di JKT Butterfly, kenapa kamu cari saya?" Ya sudah, karena saya nyaman dengan Gus Miftah. Makanya saat ini dodolan agama niku mensiarkan agama itu dengan cara yang menyenangkan mawon, aja meden-medeni uwong. Nyatane awak malah ngerti to, Dil, ben malam Ahad paen pengajian ning pondok sangka Kalimantan mara teng pondok kula, Pak, njaluk diislamke. Sangka Surabaya mara teng pondok kula njaluk diislamke. Dari Jerman, seorang ateis tidak percaya dengan Tuhan. Dia mengatakan Allah itu tidak ada. Agama itu tidak ada yang benar. Datang dari kota Hamburg, Jerman ke Jogja, terbang dengan keluarganya njaluk kula Islam ke. Namanya Mbak Vivi dari Jerman. Teko ning pondok iki rokan sampe teni. Fadil ndelok wonge, wow. Wow. Kula mboten, weh. Ngoten iki. Lah tuwa kok. Begitu saya tanya di DM kula Instagram, "Gus, perkenankan saya datang ke Indonesia, saya pengen kenal dengan Anda." Saya tanya, "Anda lihat saya dari mana?" Dia mengatakan, I am watching you in YouTube, Instagram, medsos, Facebook, etc. Dia bilang. "Terus kenapa kamu pengen datang ke Jogja?" "Saya pengen Anda membimbing saya untuk masuk Islam." Alasannya apa? Jawabannya sederhana, Le. Because your Islam is relax, enjoy and happy. Karena Islam Anda itu menyenangkan. Agama Islam Anda itu enjoy, relax, dia bilang. Mula kula saniki dinyek uang
Miftah ki lak ngaji mung kakean guyon, kula ora urusan. Nyatane gara-gara kula guyon kata wong seneng kali Islam, Pak. Lah kula ngaji ning sarkem ora guyon, dibalangi botol, Pak. Dibalangi botol mending lah dibalangi kondom. Modar aku, ayo kowe. Neng nyatane bocah-bocah sarkem niku iso kula bimbing. Sekian banyak kemudian orang non Islam masuk Islam gara-gara pengajian yang menyenangkan. Guyon niku barang yang istimewa, Pak. Awakmu arep guyon kaya ngapa munggo kula ora masalah, sing penting ora maksiat. Kalau kemudian ditanya, "Kenapa Gus Miftah pengajiannya kudu menyenangkan?" Kula tak takon, orang yang datang ke sarkem, yang kedatang ke kafe, teng apa jenenge kan biyen? Klub malam jenenge apa biyen? Bahasane klub malam biyen niku napa? Selain kafe, diskotik. Orang yang datang ke diskotik, kafe, klub malam, niku nyuwun sewu, wong seneng napa wong susah? Jawaban. Bocah-bocah gadah bangsa sing pengalaman jawaban. Kayak sing teko ning diskotiknya wong susah apa wong seneng lho? Wong susah. Golek seneng neng klub malam, maka dikatakan dunia hiburan, dugem, dunia gemerlap. Wong susah golek seneng neng diskotik, wong susah golek seneng neng sarkem. Pertanyaan saya, kenapa mereka susah mencari senang di klub malam, teng diskotik? Karena mereka tidak mendapatkan kesenangan di tempat pengajian. Milo pengajian kula gawe nyenengke supaya mereka mencari bukan di klub malam. Laning pengajian wis seneng, Pak, ora mungkin dugem ngono lho. Wong sing gaweane mabuk, bocah-bocah sing kula openi niku rata-rata wong susah. Mergo susah golek seneng kanthi mendem, padahal rampung mendem balik susah. Wis angel delok wae. Kowe ngapa mendem? Ning omah bojoku bajingan kok. Ngono kuwi. Mendem. Begitu tangi, piye? Heeh, bar mendem bojoku tetep bajingan. Ora perlu rubah. Selamat datang Gus Miftah, presiden para pendosa. Wah. Ane kok kula, ayo Gus ngaji ning kafe. Oke. Wah, kafe niku jedak jeduk jedak. Jam 12 siang. Cedak ceduk kula nengok ngewo, susu tengen, susu ngarep, susu mburi, susu, ya Allah. Ayo tabui. Los dondang lanjut lehmu masih ya tabui. Lu aku bengok-bengok ini. Hadrah al-Haddad. Ana boya adat alwi kok ora tenanan. Apa diwalik? Aku nyekedar buka kowe ngaji ning kene. Ayo karena. Ngaji kok nyantai banget iki. Monggo Kiai, nggih. Ya wis pokoke seneng mawon. Wong urip ra ono sing malah tarik ses wae lho saya iki. Kok tarik ses melu nyusul dalang sena lho kowe. Ora ono sing ngira nyawa Kang nggih. Dalang Seno niku setahun yang lalu kula keng wayangan teng pondok. Kula telepon. Mas Seno, nggih Gus. Ulang tahun pondok kosong napa mboten? Waduh kula pun isi Gus. Nggih mboten ngajeng, nggih. Lah kula kandhani. Mas Seno, mbok jenengan iki nganggo istirahat. Rupane jenengan layu niku lho. Mosok ben bengi kok melek-lekan. Malah jawab kula ngeten. Ya sing kesel niku jenengan Gus. Lah pripun? Kula sewengi mung pisan, jenengan sedina ping 5. Lah ya beda. Aku ping 5 sak jam kowe sewengi utuh. Dalang ki ampunan Pak. Kula niku cedak kali dalang entus, tapi kula sakniki dereng ngerti piye carane ngempet nguyuh sewengi utuh niku jan. Kuwi lara dalang ra iso lho kuwi. Apa manuke dilakban aku ya ora dong. Angel. Tapi dalangnya tak pikir ra pinter. Lah pripun? Lah wong sindene wayu-wayu sing disawang debok goblok iki lho. Sangel, angel. Mila Bapak Ibu, kecintaan kita kepada Kanjeng Nabi niki harus melebihi apapun. Ayo, saya kira takon ibu-ibu iki. Bu. Luwe seneng bojomu napa Kanjeng Nabimu?
Sangel, angel. Ya, saiki wong lanang. Saiki wong lanang jawaban. Heh, Pak, jawaban. Luwih seneng bojomu apa Kanjeng Nabimu? Lanang kok nabi. Bojo Kanjeng Nabi niku mesti nyelametke, bojo rung mesti nyelametke. Kanjeng Nabi ora iso ditukar. Bojo neko-neko ijolke. Oh, manut. Cah cilik iki lho monat manut wae. Iki kita ambien pas gawe mbokne ayel-ayelan karo bapake iki. Lha wong tak kandhani jan cah cilik. Lah kowe cah gedhe, nek ora ngajar to kuwi. Kandhani iki lho. Lah mumet ndas kuwi. Lho Kang. Angel, angel. Ya wis ora apa-apa. Anake Pak RT to kuwi? Oh. Oh, putune RT. Oh. Aku kira diayali lonte biasa ya. Diayali preman biasa. Diayali cah cilik baru iki aku. Mila wong wedok iki lek karo sing lanang aja ngeyel. Kenapa? Anak itu peniru terbaik. Maka berikanlah contoh yang baik supaya ditiru oleh anak-anakmu. Kula niku kacilik ngomong kalau guru-guru kula, ngomong kali kanca-kanca kula ning pondok niku basa. Soale napa? Kacilik kula ndelok ibu kula basa kali bapak kula. Mila kacilik kula ya basa. Soale bapak ibu kula niku lak ngendikan basa. Urung tahu ibu kula niku ngomong jangkar le bapak kula. Ayo Pak Madang urung tahu. Pak, daharane pun siap, monggo dahar. Kira-kira wong Bulurejo ngoten niku napa mboten bojomu? Belas. Milih dadine ya putune RT-ne iki lho. Momen ndas iku. Kowe ngopi ra Le? Bajigur, bajigur. Buyar pengajiane. Kowe pengen kopi ra? Oh. Lawang suli iki, anak itu peniru terbaik. Maka berikanlah contoh yang baik supaya ditiru oleh anak-anakmu. Tenan Pak, kula niku kacilik basa, Pak. Kula niku ngomong kali ibu kula kat kula cilik iso ngomong wis basa. Soale isin ndeloke bapak ibu kula niku lak ngendikan, saya ya basa. Lah jalan jenengan mulai dalu menika mungkin basa le bojomu. Kondur bojomu mlebu. Lah Kanjeng Nabi itu semuanya sempurna. Buktinya apa, Pak? Tak dongake wong mriki semoga kaji kabeh. Jenengan perso, wong lempar jumroh itu ada berapa waktu? Ada banyak waktu. Kenapa Kanjeng Nabi itu membuat mekanisme lempar jumroh 1400 tahun yang lalu niku lak haji tasih sepi. Daerah Jamarot niku tasih sepi. Paling wong haji namung wong 500, wong 1000 zaman Kanjeng Nabi. Artinya apa? Zaman Kanjeng Nabi niku lempar jumroh cukup satu waktu ora bakal desak-desakan. Paling sing haji wong 100, wong 200. Tapi Kanjeng Nabi sejak saat itu membuat mekanisme lempar jumroh itu ada beberapa waktu. Soalnya apa? Kanjeng Nabi sudah memperkirakan sesuk umatku sing bakal lempar jumroh ki wong okeh banget, jutaan orang. Kalau lempar jumroh hanya di satu waktu, maka akan banyak memakan korban.
Buktine 3 tahun yang lalu 2017 pas kula haji terakhir niku nyuwun sewu idak-idakan tiang Iran niku gara-gara pintu masuk dan pintu keluar jadi satu, sing mati ribuan orang. Niku kali Kanjeng Nabi sudah dibuat mekanisme, sakek cerdasnya Kanjeng Nabi. Lempar jumroh waktunya banyak supaya orang milih tidak berdesak-desaan. Malih, coba kita lihat. Bedone Idul Fitri karo Idul Adha. Napa lak zakat fitrah niku nyuwun sewu sewengi tok weh oleh menjelang hari raya Idul Fitri sadurunge salat zakat kudu wis rampung. Sementara Idul Adha mbeleh sapi hari Idul Adha plus 3 hari tasrik. Karena Kanjeng Nabi sudah mikir jauh hari. Lak beras kuwi gampang bagine, gampang nyimpene. Tapi nopo motong korban sampai 4 dino? Soale ora kabeh wong Bulurejo duwe kulkas. Nggih mboten? Hari pertama Bulurejo Masjid Al Ikhlas bleh. Hari kedua wong Bulurejo oleh songkok tonggo kampung. Bahkan Gus Miftah niku lak mbagi hewan korban niku nyuwun sewu sampai 5.000 kantong. Wong Groso biasanya kebagian. Lah wong Bulurejo ora kebagian berarti ra tau melu ngaji ning pondok. Gampang wae. Karena sing biasa ngaji teng pondok niku sing nggon-nggon terpencil, kula absen, kula domi daging. Kula biasa mbagi niku 5.000 sampai 6.000 kantong, Pak. Karena kula biasa mbagi daging niku 6 sampai 7 ton. Kula bagi. Itu mekanisme yang dibuat oleh Kanjeng Nabi begitu luar biasa, Le. Ayo. Kenapa kemudian ajaran Islam luar biasa? Ketika dihinakan kita marah. Contoh soal poligami. Ngopo wong lanang oleh poligami, wong wedok ora oleh poliandri? Wong lanang ngopo kok oleh bojo papat, wong wedok ora kena bojo papat? Alasannya logis. Kula kok mboten pendukung poligami nggih. Kula ora bakal poligami karena saya terlalu cinta dengan istri saya. Lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam kamera. Yang jelas di belakang lelaki sukses ada istri yang hebat, betul? Dan di belakang istri hebat ATM-nya 4. Larat ATM ya nesu kok. Kenapa Islam membolehkan poligami, enggak membolehkan poliandri? Logika sederhananya gampang. Ibu-ibu sing ra setuju karo poligami jenengan salah. Kula paham poligami niku angsal, tapi kula mboten purun di poligami. Lah itu bahasane pas. Poligami nggak boleh, berarti Anda menentang Al-Qur'an. Ngopo wong lanang oleh papat, wong wedok oleh siji tok? Cara gampangnya ngeten. Iki ana gelas papat. Sendoke siji. Sendoke siji. Sendok iki iso nyemplung mriki, mriki. Tidak akan menimbulkan fitnah. Bar nggih ngudak apa iki? Gelas iki ngudak kene angsal, ngudak kene angsal, ngudak kene angsal. Sing dadi masalah niku nyuwun sewu gelase siji sendoke papat. Dadi lah wong wedok niku nyuwun sewu. Ibarat wong wedok niku gelas siji kok sing nyemplung sendok papat. Begitu ana apa-apa ning gelas iki, pertanyaane sing dadekke apa-apa kuwi sendok sing endi? Paham ra, ibu-ibu? Kula mboten dukung poligami lho nggih. Tapi lak sendoke siji gelase papat. Begitu nyemplung gelas kene, kok iki diudak-udak, tetep paham, oh sendoke iki mau. Ngudak sijine tetep oh iki. Ngudak sijine sampai papat, tetep sendoke ketok. Oh, iki miftah. Papat. Sing dadi masalah niku sitine siji, miftahe papat. Lah iki cilaka iki. Gelase mung siji, lanange papat. Miftah, takmir, RT, RW. Begitu gelase niki meteng, pertanyaane, iki anake Miftah, anake RT, anake RW, apa anake takmir? Kalau itu terjadi balik ning zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah niku lah golek mantu. Omah sing ana anak gadise diwenehi gendera, umbul-umbul. Bocah sing naksir bocah niku antri ning omahe wong tuane. Bagaimana cara memilih menantunya? Nyuwun sewu.
kon mlebu kamar icip-icip calon temanten putri. Sinten sing dipilih dadi mantu? Ngenteni anak wedoke meteng. Begitu lahiran didelok mirip sapa? Kok lahir anake ompong? Wah, putune RT-ne. Kok lahir anaknya gondrong? Oh, bapaknya Miftah. Niki jahiliyah. Maka disitulah kemudian mekanisme Islam berlangsung luar biasa. Akmalan nasi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila dalu menika kula ngajak Bapak Ibu, lan jenengan tresno tenan karo Kanjeng Nabi, ayo titik-titik dicontoh akhlake Kanjeng Nabi. Ora usah sing angel-angel. Biasakan mulai dari sekarang, la yasrobanna ahadukum qaima. Yo sekali-kali lak ngombe ya ora usah ngadeg. Mila kula niku lak naik sepeda niku, kula sakniki nembe seneng sepedaan. Begitu ngombe ya lungguh. Jangan kemudian berdiri di atas sepeda. Niku akhlak sing cilik. Oh, Kanjeng Nabi niku carane dahar, idza akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yalikoha aw yulikoha. Ketika salah satu di antara kalian makan, jangan mencuci tangannya sampai kamu menjilatinya atau menjilatkannya. Niku sunah, Pak. Dadi lak jenengan dahar, tangane dimut utawa kon ngemutke bojone niku hukume sunah. Dadi bapak-bapak makin jenengan kondur dahar rampung bojomu diceluk, "Bu, endi cangkemmu?" Nyoh, niku sunah hukum. Tapi itu hanya berlaku untuk pasangan suami istri, tidak berlaku sesama anggota garda bangsa. Ngumalah kancane mut-mutan, "Lih, ndelok cangkemmu?" Nyoh. Jijiki. Mila kula matur, lak jenengan seneng tenan karo Kanjeng Nabi, ayo. Dan apa yang dibuat oleh Kanjeng Nabi niku ora ana sing abot, Pak. Contoh masalah poso. Kula niki lak tasih istiqomah poso Daud. Sampai hari ini kula tasih Daud. Mau kula poso sesuk ora sesuke poso. Dadi sedina poso sedina ora. Termasuk bulan Ramadan kula nggih Daud. Dadi posone Kanjeng Nabi tiga santai, Bu. Ngene ngene. Jadi umatnya Kanjeng Nabi kaya awake dhewe iki sing dicontoh santai-santai mawon. Kanjeng Nabi niat poso, ndelalah bojone masak. Ayo Mas Muhammad dahar, Kanjeng Nabi saat itu langsung membatalkan posone demi menghormati istrinya. Niku dicontoh mawon sing wonten niku gampang. Tapi satu hari Kanjeng Nabi niat ora poso, sunah lho nggih. Karepe dina niku mboten poso. Takon karo bojone, "Dek, kowe masak apa?" "Ngapunten Kanjeng Nabi, kula mboten gadah daharan." Kanjeng Nabi langsung niat poso. Lah wong lanang kira-kira iso nyontoh ngono apa ora? Lah awakmu pas poso, bojomu masak, nggak akan jadi masalah. "Ayo Pak, aku wis masak." Oke, sing dadi masalah niat ora poso, ora ana masakan. Kira-kira bojomu meneng napa mboten, Bu? Wong wedok ora jelas. Ning wong wedok iki nyenaneh kok. Sing gaweane ngapusi niku wong lanang napa wong wedok to? Lanang wedok le? Lanang. Saya tak nganggo mic le. Jawaban. Sing biasa ngapusi wong lanang apa wong wedok? Lanang. Didelok. Aku ora setuju. Wong lanang iki jan tukang ngapusi, ning wong wedok luwih parah tak kandhani. Wong wedok kakean aturan. Lanang ora oleh nongkrong. Lanang ora oleh kumpul karo kancane. Lanang ora oleh nyekel duit. Lanang mung kon golek duit tok. Ya kowe ora usah rabi karo wong lanang, rabi karo tuyul wae tak kandhani. Nah sing gaweane ngapusi ku wong wedok kok delok wae wis. Rambut sambungan, idep kerokan. Irung ketok mancung ya mergo suntikan. Untu merongos kawatan. Ketok dhuwur ya mergo sandal jinjitan. Atau susu gede gak jelan. Ayo kowe. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi ki raimu ki lho tak kandhani. Angel. Lha Bapak Ibu, pun ngoten mawon, ayo dicontoh dididik mawon. Kula niku urung tau mbatalke poso Daud, Pak. Mbatalke pisan kula. 3 minggu sebelum Sekda DKI divonis corona. Ketemu kali kula teng Balai Kota, Jakarta. "Kiai, teng Jakarta." "Iya Pak Sekda, saya mau syuting."
di Trans 7. Bisa nggak mampir Balai Kota? Saya pengen Jumatan sama Gus Miftah. Saya datang. Cepet ya Kiai, mes Jumatan. Saya langsung berangkat. Akhirnya dugi Balai Kota, kula pas poso. Rampung Jumatan, Pak Sekda niku ngendikan ngeten. Kiai, temani saya makan siang. Maaf Pak Sekda, saya puasa. Sekda niku ngomong apa? Gus, ayo toh, temani saya makan, nggak usah puasa dulu. Siapa tahu ini makan kita terakhir. 3 minggu sebelum beliau meninggal. Gus Miftah, posone dibatalke saja, temani saya makan. Siapa tahu ini kita makan terakhir. Dan Anda tahu, akhirnya saya tuh nggak pernah batalke poso. Gempon Pak Sekda saya batalkan puasa. Wes jam 1 awan. Akhirnya saya ikut makan Pak Sekda. 3 minggu kemudian saya dikabari sama Mas Anies Baswedan, Gubernur DKI. Gus, Pak Sekda sakit. Pada hari itu saya ada jadwal syuting, ngobrol bareng Gus Miftah teng iNews TV niku kali Pak Anies Baswedan. Pak Sekda sakit, doakan ya Gus. Dan ternyata benar. Makan siang saya di hari Jumat itu adalah makan terakhir saya dengan Pak Sekda. Ah, ini ya lucu iki. Eta sirahe karo kopeke gede ndase niki ya lucu ini ya. Muah ya, Jan. Josi. Calon kiai. Amin. Calon copet. Orang. Ini sayang. Nih. Ora. Malah medeni matamu, malah medeni. Shallu ala Nabi Muhammad. Cerita teng Prancis niku lak ngeten. Dadi ana majalah namine Herbo. Herbo apa Hebrol apa Herpo niku. Niku nggawe gambar karikatur Kanjeng Nabi. Dadi Nabi Muhammad niku digawe karikatur gambare nyuwun sewu. Elek nganggo banget. Napa jenengan trima? Padahal Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi kholqon wa khuluqon. Kanjeng Nabi niku sempurna-sempurnane menungso baik penciptaan dan akhlaknya. Baik fisiknya, jasadnya dan akhlaknya. Ora ana sing ngalahke Kanjeng Nabi. Kok digambar kalau majalah Herbo niku karikatur elek ngenyek Kanjeng Nabi. Napa jenengan trima? Kula ora trima. Jangankan kok Kanjeng Nabi, lawang umatnya Kanjeng Nabi yang gantengnya kaya ngene lho. Masuk kok pada kok tak cilik hilang. Oh, entuk pokari ndelik. Jan, calon cewek matre iki. Tarik sis. Loh, tak cilik. Ya Allah. Wis kadung pokari tak weneh kin. Dhuwur panggung rono kipas angine. Duripke Pak, kipas kan mungkin pajangan tok iki kepiye? Oh, kudanan. Jadi wong-wong niku lucu, jarene pengajian golek rahmate Gusti Allah, begitu pengajian kudanan kok ndelik. Salah. Wong udan niku rahmate Gusti Allah. Melu lan jenengan pengajian golek rahmat wancine udan kudune ora ndelik ditadai cangkeme. Ah, men rahmate mlebu cangkem. Ono rahmat malah melayu. Teko meneh.